Minangka bebukaning kandha awis tinggal gilar-gilar gumelaring Pandhawa Agung negari Ngastina ya ing Gajah ya sinebat Liman Benawi nadyan negara ageng nanging datan agung nadyan negara gedhe ilang wibawane senadyan negara kondhang nanging kawula kebak panandhang awit kalindes dening rodaning pangu ingkang jejuluk Prabu Duryudana ya Jaka Pitana Kurupati ya Kurawendra rinten dalu sang nata amung ngumbar kanistan ubal-ubal dedosan karana kapilut lawan ature sang maha juling warangkana ta pangkat patih nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni Harya Suman ingkang samangkiwa seba ing pasewakan tatan kantun pasebane pujangga kraton Ngastina Brahmana Sokalima ingkang peparat Resi Drona ya Kumbayana ingkang rinten dalu tansah caos piwucal kautaman mring Srinata parandene datan kuwawi angindhaken marang kawengisane Sang Duryudana. Mangkono giya ing ajaran kaweng lenggah satata dadya saya ngangsek lenggahe para nayaka dupi kapiyarsa ngara Sang Nata arsa medhar pangandika. Pranayaka Tyasraharja panekare becik-becik parandene tandhati paliasing kala bendu palasangkin andodra rubeda kang reribeti beda-beda hartane
Sukalima ampun dados runtaking manah pagnira bapa manira timbali wonten ngajengan ingsun. Lole kentas walu gembal manyor-manyor nduk ning tungul wana dadi alas-alas dadi wana. Kula non anak Prabu. Sakalangkung kapundi timbalanipun anak Prabu ingkang rumentah dumateng pun bapa. Pun bapa sampun sudi mbok menawi anak Prabu ngersakaken ngilmunipun pun bapa jaya kawijayan kasantikan kanugrahan kadigdayan ingkang tinatah mendhat jinara mleset. Nggih. Punika bapa ingkang kula kalajengaken nanging yen ketemu padha dewi. Kula nana iki kadang dateng sendika anak Prabu. Pamaning plasa jenar kawula nuwun nggih anak Prabu. Ampun dados runtaking manah pagnira paman manira timbali wonten ngajeng manira. Kula nuwun anak Prabu. Sakelangkung kumejot kumitir acaruk maras sareng tampi dawuh timbalanipun anak Prabu. Wonten jawi sanget kuwatosing manah kula sareng wonten ngarsanipun anak Prabu boten gadah manah ingkang kumarasan. Boten sanes ingkang kula cadhang amung dawuhipun anggir anak Prabu supados ingkang paman saged matrapaken diri. Nggih. Paman suwuni. Nadyan Duryudana jumeneng Narendra Nyakrawati bau dendho. Dipun sunggi-sunggi tiyang sanegari nanging batos kula nelongso kagubel dening raos kujiwa. Duryudana jumeneng Narendra menika wonten watosipun menawi kula sampun seleh keprabon purun boten purun anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang kedah angentosi Duryudana jumeneng Narendra wonten Praja Ngastina. Tiyang sepuh menika badhe rumaos marem menawi putranipun saged netepi kekudanganipun tiyang sepuh. Anging nyatane Lesmana mrujut saking gendongan luput saking kudangan. Bocah wis cukup umur ning nalare durung dewasa. Bodho mboten purun ngangsu kawruh ngudi ilmu. Mung ngandel-ndelke dupeh anak ratu. Dinten dalu ingkang ginulang namung suka parisuka amangun sukaning manah. Kanthi dasar kasunyatan punika punapa saged ing tembe Lesmana Mandra Kumara punika gumantos keprabon wonten ing negari Ngastina mriki paman. Prihatosing manah kula ngalih lekasipun wayah jengandika ing Saraja Binangun pun Lesmana Mandra Kumara. Paman, kula nyuwun kalidamar menggah lelampahan menika. Nuwun sewu anak Prabu. Ing negari Ngastina menika kagungan pujangga ingkang mumpuni ing saliring reh. Menapa mboten langkung prayogi menawi anggir Lesmana kapasrahaken kemawon dumateng Kakang Penembang Durna. Kula pitados menawi anggir Lesmana dipun gula wentah dening Kakang Durna tartamtu badhe dados satriya pepunjuling jagat raya. Lole. Dipate. Matur nuwun anggenmu menehi pegawean marang Durna. Bapak Durna. Menapa kinten-kinten jengandika kepareng anggula wentah dumateng ingkang wayah pun Lesmana. Lole samarata sawula kentras gembal manyar-manyar. Matur nuwun sinuwun. Dene pun Bapa pinitados gula wentah putu kula pun Lesmana Mandra Kumara nanging keparengipun Bapa badhe munjuk atur wonten ngersaning sinuwun anak Prabu Duryudana. Wonten paribasan menungsa wenang wiradat mboten wenang damel kodrat. Pambudidayane menungsa mboten saged ngungkuli garising kawasa. Kridaning ati tan bangkit bedah kutaning Gusti kalebet abejanipun wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Nanging sinuwun wonten satunggaling cara supados wayah kula Lesmana Mandra Kumara ing tembe saged ginadang gumantos keprabon wonten negari Ngastina inggih menika ing mangke Jawata badhe ngandhapaken wahyu kang sinebut wahyu Cakraningrat.
Nggih. Dados dewa samangke badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang winastan wahyu cakraning rat. Paman sengkuni kados pundi menggah pamanggih paduka paman. Kawula nuwun inggih anak Prabu. Menawi saking pamanggih kula menapa boten nama merangi tatal tokir. Lirik kados pundi paman? Nuwun sewu nggih. Ing ngatasipun anak Anggir Duryudana menika sampun mengku wibawa Nyakrawati Mbawdenda Narendra ingkang kesugihane sundul ing langit menapa inggih yektos menawi wayah kula Lesmana Mandra Kumara tasih betahaken wahyu. Lole bola-balik yen patih. Petruk. Dik Arya. Aku tak ngomong gatekno ya, Dik Arya. Sing jeneng Nur Buating yang agung. Mbok le omong ki sing alon-alon bae. Sayektine kudu rinasuk dening Nalendra, ngono. Ratu senadyan kasugihane kuwi sunduling langit nanging yen to tanpa kanggonan wahyu tak kira ora bakal lestari keprabone. Ngoten lho sinuwun. Ingkang winastan wahyu menika wonten werni kalih, inggih menika wahyu sejati lan wahyu ingkang boten sejati. Wahyu kok ana werna-werna. Ana sing sejati karo sing ora sejati. Terus kuwi bedane ana ngendi? Kula cuwun dawuh Bapa. Nggih. Lah ingkang winastan wahyu ingkang sejati menika sipatipun suci. Boten wujud kejawi namung mujudaken sabda suci sabdaning ingkang maha agung ingkang ketampi dening para titah kang piniji lan kapuji ing jagat alantaran Sang Awatara Bawana menika ingkang winastan wahyu sejati. Ngaten. Lah ingkang winastan wahyu sejati tan sejati menika wonten panunggalipun inggih menika kadosta Pulung, Daru, Guntur, Teluk Braja menika ugi winastan wahyu nanging boten sejati. Lah nek wahyu cakraningrat. Lah menawi nitik saking naminipun kemawon cakraningrat menika saking tembung cakra ingrat cakra menika cakra menika tegesipun mubeng utawi ungguling ingrat menika jagat. Ngaten Dipate. Cakra menika tegesipun mubeng utawi unggul. Nah ingrat menika tegesipun jagat. Dados ingkang menengku daya unggul ing jagat tegesipun ratu. Lah menika kula nyuwun pangapunten sinuwun. Pilih paduka sinuwun kedah gayuh kanugrahan ingkang winastan cakraningrat kala wau sampun boten nggih tedak turas paduka supados benjang tetep ngregem pangayom agung. Paman Sengkuni. Yen ngono apa prayoga putumu Saraja binangun Kaki Lesmana Mandra Kumara ingkang kedah upaya tumedhae kanugrahan wahyu cakraningrat. Lah inggih sing dadi perkara ya kuwi Pak Nigundel. Ing atase aku sing wis tuwa wae yen kon nglakoni tapa 40 dina ora kuat apa meneh wayah Lesmana isih enom jaga kumalakala bebasan durung ilang pupuk lempuyange. Nanging ana sawiji cara Adi Arya. Yen cara murid-muridku Sukalima nglakoni tapa 40 dina iso digerba mung dilakoni 3 dina. Lho, kok ngono? Iya Adi Arya, ngene carane ngene. Aku arep milih dina telu kang tenemu 40 dina, umpama Selasa Kliwon, Rebo Legi, Kemis Paing. Kok iso 40 dina? Bola-bali patih Petruk. Kurang serawung ya ngono kuwi. Tak kandhani ya, Dik. Selasa Kliwon kuwi Selasa telu Kliwon 8. Rebo Legi, Rebo 7, Legi 5. Kemis Paing, Kemis 8, Paing 9. Kabeh yen dikunggung dadine 40 dina. Lah, saiki aku genti takok, Dik. Lah yen rumus matematikane Diarya kepriye? Yen rumus plasa jenar beda Wak Nigundel. Yen cara plasa jenar 3 ping 3 kuwi 11. Lah Paman Sengkuni kula aturi gendel sawetawis punipun rembag wigati. Kawula nuwun iki. Kanthi dasar pangandikanipun Bapa Panembahan Durna kasembayaning manah wayajeng andikapun Lesmana kedah saged nampi wahyu cakraningrat. Mapan mekaten sinuwun menggah. Pamanggihipun pun Bapa Sukalima lajeng pinjang menapa miwah mapan wonten ing pundi wayah padukapun Lesmana kedah lumading Pamasubrata ngupadi wahyu cakraningrat.
Langkung prayogi saweging gati kalenggan menika anak Prabu dene pamapanipun wonten ing wana Krendayana ingkang wonten lengkehing Wukir Mahendra. Inggih, Bawa. Sawetahipun anak kula Lesmana kula pasrahaken Bapa Durna monggo anggenipun badhe murba wasesa. Pawan Sengguni. Yen mangkono aja kesuwen enggal ajukna wayah Lesmana Mandra kumara munggahing Sitinggil Binatrata. Kamula nuwun inggih dhateng sendika sinuwun. Yatlaning kalangyan aglar pantamun caretinon lir kekonang surem sorote tanpa adang ong Rama Prabu Duryodana Sigit Lesmana padha winantur raharja sowanmu Kulub Mandra Kumara. Oh inggih Rama pangestunipun Kanjeng Rama sowan kula manggih rahayu widodha mring Sambikala boten langkung sembah pangabekti kula mugi konjo kira tak tombo pangebrira ora liwat pangestunipun Bapa Tampanana wong bagus. Nuwun inggih. Kapundi dados cimat. Dinten mangke wanter tinimbalanipun Kanjeng Rama adat rupiya ingkang kawuri menawi dipun timbali mesti ajeng didandani manten nanging kula sampun siap-siap. Dandan manten piyambak sampun necis. Menapa menika badhe kadhaupaken kalian Endang Sulastri kula sampun jatuh cinta yen pawestri niki. Menawi mboten saged dhaup kula trima anake mawon. Kula balik bocah ora genep. Iki ora arep mantenan yo nggih ora arep majemukan. Iki ana karya kang wigati sing ana sambung rapete karo kaluhuran lan kawibawan wing besuki. Ora babakan dadi manten. Loh. Wah, jan wis jan wah. Lah kok ora dhaup niku pripun? Monggo kula niki pun dados Joko Kasep. Nek kula mboten payu rabi napa mboten mati mawon. Lesmana sumurupa. Dewa bakal mudhunake kanugrahan wahyu cakraning rat. Mula sira kula tak dama-dama gadang tumedhahing kanugrahan wahyu cakraning rat kuwi mau ngger. Oh. Lakon golek wahyu. Menapa menika pawestri?
Menapa menika kinten-kinten kula saged Baturna? Bisa ngger bisa. Watone teteken kanthi tekun mesti bisa kasembadan. Ayo saiki ndang mangkat apa? Apa menika menapa? Apa menika panganan menapa? Lho kentas salu gembel. Kentas. Anak ratu ora ngerti apa-apa. Tapa kuwi tegese satapa apa-apa. Membo-membo dadi wong popo, ayo ndang budal yo, Nggen. Ngono. Awit saking wising Jawata tumrun ing Wayu Cakraning Rat ana ing Wanda Krendayana. Waduh. Lah niku alas kondang medeni. Seram. Akeh setan niku. Lah menawi kula mlebu alas mriku napa mboten mati, dibathok demit. Yen wekasan kula mati mboten angsal wahyu. Napa kula saged dadi ratu? Ngene ya, Ngger. Mengko kowe iki dikancani Simbahmu Durna lan paman-pamanmu Kurawa. Mula aja sumelang atimu. Nggih. Menawi keparenging kados mekaten ajeng kula coba. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Ya kula Lesmana sun sangoni Basuki. Aduh, sangoni kok Basuki. Menika sing dadosaken kula nesu. Jan wis. Bola bali jenenge Wahyu. Bola bali jenenge Basuki. Kula pun trauma. Yang Durna kula nyuwun pangayoman. Oh, iya Ngger tak jampangi. Tak jampangi ya, Ngger tak jampangi. Bapak Durna. Sawetahipun anak kula Lesmana kula pasrahaken Bapak Durna monggo anggenipun badhe murba wasesa. Kawula nuwun nggih angger anak Prabu. Paman Sengguni. Dawana marang kadang-kadang Kurawa supaya dadi jejeg wengkuning lelakon menika. Nuwun inggih dhateng sendika. Kaya ora ana dawuh maneh. Lajeng dos pundi mrika? Badhe jengkaran damel napa? Sing wis tau dilakoni wae. Nggih. Srepek mawon nggih. Aja ngono Cah Bagus. Nggih, mboten ngoten, Bapak Bagus. Paman, nggih ora diwis-wisi ndak mundak, saya malah ngrembug Basuki ora gendak. Nggih. Ampun nggih, sampun. Sabot biar katalika wau. Wis paripurna pangandikane Sri Naranata ing Ngastina. Tanggap kang pinatahing karyogya lengser saking paselan. Mangkono kunduring Sang Nata yen Cinandra kaya bebayang kare candrane.
Thank you.